Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwek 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 kwek. Mbok teko piye neh? Kok berjeng-jeng kon iki kok matak santik sekali. Kok matak santik sekali. Nah, tak kayak jajan. Jajan. Wah, aku ki losok. Urip kok ora tak gak susah. Heeh. Ana susah malah ra kakaruan kowe. Kowe susah kok mesti malah bingung. Iya, aku malah bingung nek susah nek kaya ngono kae. Lah yo nungsang cempalek. Assalamualaikum. Dibaca plek. Lah iki iki manukku ono lagi. Luhur. Terus ini lho. Aduh coplok nyoplokno. Lah kene tanganku nyekel ngene, guys. Biasa kanggo apa ndekne? Yo tak ono nyoplok-nyoplok ngono kuwi. Kalau jajan tak tutur ya. Aja mergawe ae kowe. Segare dipangan. Dipangan kowe dimasak nang ngatine. Jadi kok ora nggo apa wetenge mbak mlaket ta. Wong iki cilik mbak iki. Kowe iki ditukokno, ditukokno mak-mak masak. Dah mangan dhisik. Dah mangan sik. Nah, iki enak jangan tewel. Mangan. Kowe kowe dhisik dah dicep. Sing dhek omah ngate inget to ae. Heeh, tenel. Yo, kowe kok ngondi? Guys, kok masak jos? Madame. Yo, Mbak, Mbak nglunasi utang e denar nih. Terima kasih. Iya, Mak, ya terima kasih yo yo Pak ya wis toh. Wong diutang karo yo ngono kae, Mak. Pilihan nek timul. Ya Mak ya. Eh, pilihan timul sampe ya apa? Kan sayem ya gimang sik. Kita ya kaplok. Pokoke ngurune hati-hati. Ya pokoke pelan-pelan. Ditunggu selanjutnya plate. Aku ki urung tau nek gapyur kopyor sing nganyar, urung tau ki wis meh pindah neh. Urung delok sing kopyor sing nganyar urung mbok sapa nak tak meneh delok. Delok endi? Kopyor sing nganyar nggih, Mak. Iki Mbak Sumini ngeripi. Kopyor sing nganyar. Heeh. Delok ya. Iki madame teko-teko ya. Iki pengen arek Mbak Jajan pangan iki. Iki critane gawe ini ki gawe kanggo apa? Yo, apa yang gue bagi kue? Karena kue? Kue selapanan. Yo. Apa tinggu selapanan? Masjid. Oh. Nah, gue jamin. Mangga noi sosok masa nih bang moco Al Quran. Ayo selapanan. Gue bang gue nyumbang. Nyumbang. Ini gue turaturane kena dipangan nuno lo mah. Temu yo. Ini tadi tangannya mak damai sih oke. Iya, nih apa-apa kon masak. Ora iso nyumbang apa-apa, enak nyumbang panganan padha digawe. Kuwi entuk amal, aku entuk amal, aku entuk amal yo gak. Oh, amalane ngono mawon. Iki golek satus, Le. Ora ngitung, gak ngitung talaki. Kenapa gua bongko ae sing heeh. Tak goreng nang ngarep. Mak atem iki mau prank eh. Gak iya kok tak ngeprank. La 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 la. Lha lho, tak tani ngawa kok umplung berase kok gak enek diterno. Aku rene kok ngati ini gak enek, Mak Damis gak enek. Ala Pak kowe akal-akalane dene iku lho. Ora, ada Mas Pak. Aku ane iku lho, Ger. Wong kok aku ane dene lewane wati sik kok aku. Berasa jijik kok bingung ngatene. Gondol iki. Nek Mas sama aku Mas Mater aku maksudnya lho nek sarapan. Mas aku nggo beras. Sarapan. Iki mau diparingi jangan karo Mbak. Uus, iki jangan-jangan iki dikeki Mbak Sam. Tak enteni mak mangasine iki tapi ora nek keter-keter kok jane diselepo pora bentuk glepung. Lah iki mu ya diparingi Mbak Uus kayak sarapan wis digawekno jangan lode nek bantang. Mbak Uus yo. Iki lho Pak, nyelo. Bentuk. Iki dikasih terima kasih. Nek pas aku tak ndek kontene Mbak Hadi kok cendel apa-apa iki lho. Iya. Gak kono senengane anu. Gak cendel kono ku apa? Anu, lopes. Kenyel-kenyel. Lopes. Ya kelo. Oh, tapi campur sari iki. Campur sari ya. Campur sari. Lopes kono senengane. Ya Pak kelo. Wis ngono wis. Iki ngono mau servis tiket ora ya. Iso langsung. Siso diusahakno. Malah muni ne rebo, tapi ya diusahakno siso mau iso. Ya wis gampang. Wis muni ngono ndak ya apik tak gawakno bendu ngono.
Ya kok sik iki ya. Lopes jable. Ya Pak, lopes. Pas tak cekel tak cekel mopo anu, tamursari. Tamursari. Ana saplak, tiwul, cenil, gethuk. Ya apa ning cenil? Saiki saplak tok. Ya Pak. Saplak. Iki mak damis paling ya. Saplak tok. Heeh, ya Pak tok. Ya mbek lopesnya nggone Pak Jo. Saplak tok. Gak kecampur. Campur ning kuwi. Duwe campur iki. Ya Mbak, ngedo man, Mbak. Ya mangan aku bar mangan utangku warek iki. Ya wis. Kok enek kabeh. Ngedang carane ngono lek damel. Iki santene. Santene gak mbok kodhok. Ya. Engko santene dikodhok. Apa karo gawe apa Mbak nek arane bungku. Bungku. Nanti boleh. Ya lho. Mati boleh. Lu nyak apa? Lu jek. Ora boten kuwi boleh nek mati boleh wae. Urip kok mati ibu. Lah apa? Tapi nek saiki malah seneng mangan ngene iki mek kan. Ora. Walah Le, lek aku mulai kelas loro penyane beno sampe 6 tahun cah. Mangan kaya. Lah cilik aku nang bino man go tivo lah mek jangan terong bunda bunda. Kaya aman bajam sithik-sithik mangan. Kaya tivo. Lane rambutnya kriwul. Didarani wong anu ndek de. Wong Borneo. Apa didarani wong anu anak rambutmu. Yo. Yo. Nyampak ya sapi iki Le. Mbah, dalam mulai mbah piyok guys iki. Wis dikodoh dhisik, Ger. Wis iki. Jangan sare nek. Kok ora anu, menak mbok tiri. Lah, lipah ngendi? Lipah anu wong ngene cepu. Mbah apa? Konten. Mbah apa lho? Baru mah. Mbok tiri lah. Iwo cak le. Lagi persarapan. Cek. Persarapan. Oh, persarapan kok cepu. Kok sarapan kok cepuin, Mbah. Oh, iya le. Mbak Nap. Banar ngantek gak kau lumangan. Mang nenei, hani mang. Mak jamis kau tau emak tu kau tau nae. Kau anggun sana mak. Tapi kau kayak jungnar ngono iki. Tau kayak jungnar jadi kau berarti jungnar ya mak. Saplak iya. Kau saplak dan saplak super nongga. Iya saplak ngono saplak lah. Berarti anu mak. Di pati hani ya mak karo jungnar tenan berarti. Saplak. Kau saplak iya rada doyan ya tin. Doyan. Doyan tapi dapat teh anu. Emak kan. Kau ngono ya, jano jani ngono. Bukan lupa aku anu. Apa? Hani kan wongnya bar nilai foto ning omah. Delok adik Etika meng. Bisa apa? Adik Etika. Beda. Jenenge Etika. Heeh. Iso ngene wae ngir yo. Almira jenenge nek jeneng nek lho nek anu matane kok akeh men. Yo. Lah ya kok ngene kok baru lho. Aja koyo bahasa sendiri. Iya, ketemu banget jenenge nyatis sebute nomor langsung. Wonten marah nek liyane sego ki ijin kok doyan. Kok kepekan banyu. Cilodek, ndek njaluk doyan dhuwit. Apa tenge apa? Ono. Heeh, tetekane buku 13.000 ngono. Apa enggak kek nggo selapan nan. Selapan ambek selapanan demi. Lapanan. Eh lapanan, lapanan masjid. Lapanan, lapanan masjid ya. Nek selapan bayi sok mbene nek masare biasa nikah. Lapan bayi. Nek selapan selapan bayi, nek lapane kan lapanan wong ngaji, ngono to. Iki kan cok peran iki lho, kethok. Emang kowe warek. Heh. Warek aku lagi bar mangan. Aku mau mangan. Lah mangan, Pak, lah mangan. Kok mau gitu ya? Kok ngerak kenjar? Ini kenjar. Kenji? Apa aku tadi ya? Wah, kita kamu ketok. Cuma lupanya kan orang. Enggak, kamu sakit. Kamu tangkap. Apa ya bu? Apa ya bu? Enggak. Enak. Nanti banyu panas. Banyu panas. Malah kali. Banyu hutan. Banyu hutan. Banyu pula adem enak. Buatmu kok padang? Isi kok mau nang? Apa? Ban, ya. Ban ya? Tapi kok mana sih? Banyu mau. Oh, mau. Tahit lawan nang mah? Kita mau tempok lagi. Ya ya. Acara ini. Hei, tutup ana are. Heeh. Eh, nyentuk kan iso kenyil-kenyil nggih ya. Iki apa nih? Kok pinter lho. Iya. Ki rasan kok kenyil-kenyil. Banget iso pinter yo. Apa tuh kok isi ning sing tinggi tuku kene awake dhewe. Pangan apa nurak kenyil-kenyil. Heeh. Ngale dak abang. Ana abang. Akhir aku kenal. Paling tidak kianu. Anjir, kanji, kaite, kanji, mana
bergo dijeli nego sare. Ngape yo? Apa tinta iki mboe man yo pemirsa panganan kok yo gak bobo, panganan kok enak. Iki nek tuku ngetano dhuwit yo madame sih. Iya lah. Ampun ngene panganan nek cek tak bayar. Ngene iki gak ada nek tak kulkas apa nang ngono kok tak panganan. Nang mana aku nek eling dhuwit angel golek angel. Lah iku do nekani iku bengi. Insyaallah ya. Ora janji ngejak dosa. Ketok itu zaman dik ngene kok iso tuku. Kalau nganggo sak sak tong. 3,5. Saiki? Lah ya tuku tuku palingnya pasar 1000 iki telu gak iso tuku, guys. Tenan nek zaman kok dik ngene urung ngono kae. Iki 2000. 3,5. Lho, ndak iso tuku mah. Lah sing teko cara ngomong sak sekolah. Pakai panganan yang enggak sana pucepu ki larang ya. Beda ambek nang kok desa-desa ngene 500 cek ngetoni ya Mbak ya. 1000 taman yo lek. Lak diperlati lho Mbak. Ngono kuwi nek diam tok ape tuku kok duit semono kae. Wong ngerti piye lah. Kayak lontong piring mungkin nek sana cepu dhewe nggih. Larang. Marai wis kota. Wis kota. Kota larang. Nek kok desane yo gak kenal samae mbok Mbak. Lah iki sapak ini ki yo isine loro paling yo. Lah ngombe apa ki? Oh iya, Coca-Cola. Kan nih. Hanyu. Ngapain nih? Hanyu apa, Mi? Coca-Cola. Bir. Ding. Hanyu, aku wah enak kalau adem panas enak. Kan ngapain kah? Panasnya kok pilih. Panas. Panas. Ini enak. Aku anu, banyu. Banyu apa, Tinu, yuk. Jalan. Jalan kan anget. Bahasa bini benar. Kok tak ngobain mulai, ay? Aku wae. Sing bojo, sing ijo punek, sing ijo punek. Iki sampeyan mrene nggo bogas. Yo, wong-wong nggo bogot beneran dhisik ya. Yo, nggo sari 100 dhisik. Iki nek. Yo luwih lah kok kok sari. Saya ketek kok popo, saya ketek. Saya ketek apa 100 iki? Bungkune 50. Ya, saya ketek. Bungkune 50 tak. Saya dhisik dhisik. Sak semene atine karo gas ya wis. Walang kok seneke ra anu. Seneke kok kono kok, Mbak. Kok kerdus sih. Sing entar sing adem. Sing abang panas. Kan sumbangan biar kerdus kan kerdus wis digawe. Kono wis disiapke kono. Wis disiapke. Oh iya iya. Ya sing nyumbang kerdus, ana sing nyumbang jajan ngono. Mak, pokoknya dadi niki sumbangan ngono. Dadi awake dhewe nyumbang, nyumbang sak ikhlase. Apa nyumbang roti apa? Kan ora ketok ijine kan mbok panganan. Apa nyumbang kerupuk silakan. Lah iki timbang gedang ya. Gedange ijek. Bahasa ini nyumbang anu ayo donga. Dongane kono kok nek ceramah lancar Pak Garjine, Pak Kyayine. Amin. Iki kok Pak Ben nang mbah no. Nek masalah engko teko insyaallah. Kok dibangane sembuh kok kok. Sapa kok kok? Kok yo ora apa-apa ben kok kok. Ala los. Ya terus. Isi nyumbang Mak Damis ngewangi tenagane Mak Damis mbunteli. Moga nak sari Mori masake melangkring ki. Aja nggone lek dapis dak iso melangkring. Ah turu iso kok dekne ki ku. Nek ngono kok bantal. Tak gak bantal. Pancen tak gawekno yen kenek go turu dekne kok. Siap. Ah iki santene.
aku dek kata gue turu, tin dek kesel turu tin jatuh turu di sini kan lo? Iya turu. Heeh. Ini Lampung atau apa? Iya kita kalau tak mau ketemu anak terus lo. Kita buat tikusnya. Lalu tinggal turu biar masak karo turu. Kenapa ini? Ada ya. Jadi lek besar jadi itu. Kes pengentasan. Ada biaya. Iya. Dek mau. Lho, Mas Baju lah mbek Mas Manjori mangan iki. Mas aku kok berasa kono. Wong kok gane kabeh ngateni minggat nendi mak dame sepi mbek nendi. Wong kok koyo gak dalem iki kok nyelet-nyelet sok apa nek gawe tak bowo wae. Wong mandek iki kok sore kok. Nanti iki yo. Anak sing bolong mau ngerti godhong. Godhong iki. Kok ora samatenge diwehno le. Yo iki godhong diwehno. Iki Pak Nawo emang bisa ditelasari, Mak. Yo ntar kan ditelasari kudune ngono Mak ngateni. Wes. Jeruk lamar. Bro. Lah mak dawe sedulur ndek iki sesuk gara-gara bosari ya. Lah iso ngono ki. Ngene to wis dipekno. Nek dikek mari iki kok ora mak godhong mak dame sing sawah. Karo ramban lombok aku mang. Karo ramban lombok. Mengkeret lomboke nek antuk 1,5 kg ki mang untuk setengah kilo luweh mang. Oh lah aman mang. Saya mau ki pertuan ku ilang kowe. Kok tukak ki pandan ki. Isma, pandan kok nek santen iki. Jadi, nek santen iki. Lalu sampai pandan lek ru. Lah iso apa petok? Anu pe anu pe. Yo lek ru perlu pandan lek ru ngono ngono. Kan enak sih. Piye lek petok Deni mah? Ngomong pe. Iki apa? Nanti lek Isma. Nek Deni mau potong anake. Iya sing ngerti Deni. Deni potong anake ning Pak Jauh to potong ngene Mbak Jah. Lah kan ngomong ngene ngomong. Kok jauh pandan anu? Sama. Mbah, kan enggak kudu lek. Basuh. Basuh yo. Duwe, wong iki open. Mang nek cara ngene, mang muni ya mek ngene. Kok gawakno kok loro? Mek aku nek ira hali. Aku jane yo ora panjang, tapi kok rame. Kok gak dicekok entar lek opo ngono kok gawakno, Pak. Cumi kan eh yo ora. Yo wong dhe gak minum kan ning gorem dolan kok kan. Dolan, guys. Kulo ngati nere pangane ngeta Mbak Sungki yo nang ngene gorem yo ngat. Wes lae wes. Iki enak wes nek sini. Engko yen nang tepung kene iki. Lho wis tak kuwi santen meh. Iya, tapi gak ada gage. Gak. Hmm. Kenosi. Asin tepung gak jadi ning urang. Kasih. Ben gak meringkil carane nek yen kosari di dan cuma ngapa tuku tepung dadi aja nyelepno ae aku muni ngono nek nyelepno anu kan kuwi ngedang Mak Damis. Oh. Nek tepung dadi piye kok kan garing ngene. Nek tepung dadi iki diudel. Langsung dibubur. Apa apa hasilnya? Apa yang dites kok tepung ini iki iso gedal matan atuh. Aku wis tahu. Tahu. Piye? Nek matan nek tepung sing cap lombok mbok cap kembang kuwi dhuwur kaya anu. Eh, iku kene. Ya, yo ndelok anu. Cul, aku tahu. Mbok aku merok yo semenak tepung ngono. Kuwi tepung kene ku tahu tin le. Sampun sampun kae. Kok ditumbuk iki kok. Ketumbuk karo tumbuk. Aku mau deki ngene amber. Nek iki nek jaman nek biyen dikepeli des, iki modern kok tak dikepeli. Kok iso dikepeli. Itu waktu lain. Iya. Ben ora mlebu. Sing penting kuwi nek nebo sari ciri khase kuwi mateng ya. Bukan tepung. Tapi nebo sari ambek ambek ngonoan beda ora tinggi bobo. Padhae kok padha, cuma beda iki sini. Kan mung iki ngono bongko. Padahal mak, asalnya jinggo kok putihan mak? Jinggo ini hijau kan kita nengi. Hijau manis, hijau cili kan lapi. Kau sih kalau ber putih ingat tuh. Bongko nih ber putih. Ber putih kau nih. Nego sari nih. Hijau. Nego nih bongko nengi. Karo itu. Rono eh ngapain? Nego sari ini rata-rata hijau ya. Nah abang ini seneng anu ngeping enek nego sari ping. Nggak aku seneng aku putih. Iya. Putih. Tanpa pewarna sih malah. Ya putih ra popo, tanpa warna malah ngapu. Nonton enggak nih? Nek enek gak popo nih kayak hijau nih. Nah enak. Enak. Enak lah. Enak apa nih? Gak popo. Gak popo. Kurang popo.
Tambah ning atapi mer.